wawas lagune syarat siji khusus kanggo mamai Karim kuya senggo asik kanggo nok si ol nok kari ini ketika cung abi papai kacung abi nok dia rata-rata yo gelang nok wawas sepir rambut sepir ayo gak dioncok nok wawas sampean tekan gawa cinta longan ninggali lara jari kula sing dipilih malah milih balik ning rabi. Oh, namanya Karin, tuh upaya-upaya acan. Nok wawas lagi usumnya syarat siji. Iya jaya yuyani. Pokoke nok wawas sing ake sabare tak dong akan nasing sehat sing ake rejek ini. Pokoke lancar segala-galanya nok wawas. Oh bakas wis sukses wis lancar rejek ini tuli nok wawas sesugi. Tulung kapahan jatah nangga payani rindu. Promosi. Orang Tegal jaya melasku gelang naira kau cuma cowok beres dewe apa dewe pengen dihalalakan malah ditinggalakan kepengen ganti rabi tapi Jenar pisang si jen, ya Yuyani. Ya ananok wawas, ananok si ol, ananok dian, ananok mekarin. Uang paling belge jenar, uang paling ayu-ayu kami. Omong, uang pusing digawe apa, ayu-ayu ku ya. Bisa baik je ya Yuyani. Iyo man. Nok wawas, wong lanang kemana mene gak angger bae kon di marah itu tua mah di krok-krok emang. Iya jaya Yuyani. Pengen dihalalakan
Subscribe Yeni Ridho Channel. Mamai Karin No Karin, lagu ini nu gelakan hati khususnya Nok Wawas wong sing paling ayu, sing paling kegejenar. Kan gonok dia nok si om, orang ketinggalan. Apa yang kacung abi, karo kacung abi yang kedik orang ketinggalan. Senok Karin, yo. Lagi-lagi tak boleh. Tinggal depan mata.
jualan besem